Untuk acara selanjutnya, Mau'idzatul Hasanah dalam rangka khaulusanah almarhum almaghfurlah Romo Kyai Haji Abdul Jalil yang ke-8 yang akan disampaikan oleh Al-Mukarram Romo Kyai Haji Dr. Abdul Ghafur Maimun. Kepada beliau kami haturkan. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina wa Maulana Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi hatana lihadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadanallah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa qurrati ayunina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyatihi wa atba'ihi wa man saro ala nahjihim ila yaumil qiyamah. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli amin. Amma ba'du. Dumateng ngersanipun binten-binten alim ulama, binten-binten habaib ingkang sastu kawula hormati. Keluarga besar almaghfurlah almarhum Romo Kyai Haji Abdul Jalil, diperingati haulnya yang ke-8, Ibu Nyai Hajah Aisyah, Kyai Badruddin wonten rencang kawula, Mas Royani mantunipun Kyai Abdul Jalil, santri-santrinipun ingkang sestu kawula hormati, sudah menjadi banyak tokoh di berbagai tempat. Hal yang menunjukkan betapa tokoh yang kita holi ini telah mengabdi banyak di masyarakat, melahirkan pinten-pinten tokoh, pinten-pinten pembimbing di tengah masyarakat. Habaib ingkang saestu kawula hormati, wonten Habib Soleh yang saestu kawula hormati, salah satu pimpinan atau ulama, salah satu tokoh masyarakat di Tegal. Wonten Habib Ja'far rayinipun ingkang saestu kawula hormati. Wonten Romo Kyai Hambali, Roe Syuriah, wonten ing NU Tegal, ingkang rawuh nyempataken tasih famili kali Kyai Abdul Jalil, ikut menyaksikan betapa Kyai Abdul Jalil menika sampun mencurahkan segala tenaga mendidik beberapa santri ini pun kawula kenal, lantan kawula riyin sekolah teng Mesir. Ajeng kepangge kali santri-santri ini pun Kyai Abdul Jalil, kula ningali pendidikan ingkang dipun tempuh dening santri-santri ini pun Abdul Jalil iku nggih pendidikan ingkang sae, basic pelajaran pondokipun sae. Kula kenal kali Pak Nasihin adikipun, nggih kenal ajeng wonten Mbak Ifa, wonten Mas Royani, santri-santri saking Kyai Abdul Jalil teng Mesir. Alhamdulillah menikon benar-benar kula mboten nate kepanggih kali Kyai Abdul Jalil, tapi merasa nderek kepanggih kali Kyai Abdul Jalil melalui murid-muridipun menika. Alhamdulillah siang menika kita nderekaken haulipun yang ke-8 dipun peseni kula kali guru-guru kula nalikane sekolah teng Mesir. Penghormatan terbesar untuk seorang alim adalah memahami ilmunya, menyebarkan ilmunya, lajeng nderek lampahipun gurunipun. Niki penghormatan terbesar, luwih gede timbang trimo nyucup tanganipun. Karena segala waktu, segala tenaga niku dicurahkan untuk
menyebarkan ilmu. Mboten dicurahkan supados tangane dicium, mboten. Tapi segala waktunya niku dicurahkan supados murid-muridnya niku paham, murid-muridnya saged nyebarakan ilmu. Pramila wonten ing majelis punika lajeng ingkang nyambut sedanten menika santri-santrinipun ingkang paring mauidzah nggih santri-santrinipun ingkang hadir santri-santrinipun menika menunjukkan insyaallah almarhum almaghfurlah menika saestu remen sampun dipun terusaken menika. Para rawuh ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Kawula riyen nalikane sekolah ngene Mesir cerita-cerita tentang alim ulama. Sebagian guru kawula menika menawi dipun cium tangane mboten kersa. Sebagian nggih kersa naminipun tiyang kathah. Wonten sing seneng tangane dicium nggih wonten. Nggih mboten. Neng nggih wonten sing mboten purun dipun cium mboten purun. Kula menawi sowan ngeten iki ndingkluk ngeten iki dipun seneni. Kowe nek karo aku ora usah ndingkluk. Kula betakaken barangen niku mboten purun. Numpak bis bareng menawi budhal sekolah ngoten niku nggih wonten. Masyaallah menika. Ning pesene setunggal. Aku njaluk pokoke awakmu belajar tenanan. Aku kepengin duwe murid-murid ingkang pinter-pinter. Lajeng sebagian guru-guru niku ngendika matur penghormatan terbesar bagi orang alim menika adalah ilmune dipun sebarakan. Tentu nek cara pondok nggih kedah mencium, kedah sopan niku ngene penghormatan terbesar adalah menawi dipun sebar ilmunipun menika. Para rawuh yang dipun mulyakaken pramila ngendikanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngendikane Kanjeng Nabi. Innallaha la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'u minal ibad. Walakin yaqbiduhu biqabdil ulama. Gusti Allah niku nek badhe nyabut ngilmu niku mboten kok ujug-ujug kyaine lali mboten. Sing asale iso ngaji takrib terus mboten ngasaget ngaji takrib mboten. Sing asale saged maos ihya ujug-ujug kiai mboten saged maos napa? Ihya mboten. Ning ilmu niku dicabut wonge sing dicabut lajeng empun mboten wonten sing marisi ilmune. Pramila kebanggaan seorang kiai menika nek wis duwe murid-murid wonten sing nerusno tegese ilmu niku dereng dipun cabut dening Gusti Allah. Teng Tegal tasih wonten Kyai Hambali. Niku maknane berarti dereng dipun cabut ilmu. Wonten Habib Soleh, wonten Habib Ja'far tegese teng Tegal niki dereng dipun cabut ilmu. Dan ulama masih bangga karena ada yang meneruskan. Pramila sejarah tentang wafatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, sejarah tentang wafatipun Kanjeng Nabi niku sing dipikir niku adalah kaderku iki ana apa ora. Niku sing dipikir Kanjeng Nabi. Niku sing dipikir Kanjeng Nabi. Ana Kanjeng Nabi niku duwe murid sing tuwa ya ana, sing enom ya ana, sing cilik ya ana. Sing wis tuwa-tuwa sing umure bangsane 50 nggih wonten. Sing umure model 40 nggih wonten. Sing umure 17 nggih wonten. Sing isek cilik umure 12 nggih wonten. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibnu Abbas dipun tilar dening Kanjeng Nabi umure nembe 12 taun. Ning bareng Kanjeng Nabi wafat napa sing dilampahi Ibnu Abbas? Golek kertas niku Ibnu Abbas. Bareng Kanjeng Nabi niku wafat niku golek kertas nyatheti santrine Kanjeng Nabi sing pinter-pinter. Lho niku nek mboten dipun didik kanthi sae kan mboten. Wong umur 12 niku kadang-kadang ditinggal mati wong niku guyu-guyu malah layangan barang. Mergo ora krasa nek ditinggal. Niku Ibnu Abbas niku dipun tinggal dening Kanjeng Nabi umure nembe 12 niku nyatet jeneng-jenenge
santri-santri ini Kanjeng Nabi sing pinter pinter-pinter lajeng ditekani sitok-sitok guru utamane Sayyidina Ali misanane lan juga mantune ngalim-ngalime putrane Kanjeng santrine Kanjeng Nabi lajeng ingkang dipun list malih namanipun Zaid bin Sabit nek ngaji Ibnu Abbas nek ngaji niku nempun niat ngaji badhe ngaji tenggene Zaid bin Sabit niku nek daleme dereng dibuka lungguh teng ngarepe pintu dinteni sak rawuhe seniki nek cah ngaji seniki gurune mboten wonten kan seneng nggih mboten alhamdulillah prei nggih mboten ning nek Ibnu Abbas niku nek badhe ngaji mumpun kadung teng ngarepe sinten Zaid bin Sabit niku lungguh teng ajeng pintu dinteni masyaallah sampai Ibnu Zaid bin Sabit niku miyos masyaallah lajeng salam sampai Zaid bin Sabit menika lajeng ngendika Ibnu Abbas jenengan niku misanane Kanjeng Nabi keluargane Kanjeng Nabi pun jenengan nek kepengin belajar napa mawon kirim utusan kula tak sowan tenggene jenengan wong jenengan niku keluargane Kanjeng Nabi saking takdime Zaid bin Sabit lajeng ngendikane Abdullah bin Abbas menika ngeten lho sak ngertos kula wong kali gurune al ilmu yukta walayakti ilmu iku ditekani ora kok ilmu iku napa teko murid sing mara pundi guru ora kok guru sing mara murid lha seniki wong sugih-sugih niku ngundang guru ilmune sing teko napa wonge sing teko nek niki niku mesti niku nek cara pondok niku mboten sae. Ning sak niki umum, nggih mboten. Ana guru dipun apa? Tekakaken. Niku zaman Ibnu Abbas kalih sinten? Zaid bin Sabit. Ibnu Abbas mboten wantun, mboten nate arep ngaji kok ditekani kalih Zaid bin Sabit mboten wate. Granten ngendikane Ibnu Abbas ilmu niku ditekani mboten ku ilmu napa teko atus kula ngeten niki kan ditekakno kula numpak kereta aduh-aduh mriki ngeten niki mesti kalah kula kalih sing ngundang wong ditekakno kula sakumpamane diundang presiden menang presiden napa menang kula oh menang presiden wong sing nukono tiket mawon sinten presiden niku menggahe Ibnu Abbas. Kamila rencang kawula menika nggih nek kepengin mrifatno putrane niku mboten kok ngundang guru tapi anake sing dipun diterke. Mergo aja sampai anak iki mandang sepele karo gurune. Mergo kadang-kadang nek diundang niku gurune wis teko anake mblayu. Al ilmu napa yu'ta wala ya'ti insyaallah iki Ibnu Abbas pramila saking sopane kalih Ibnu Abbas niku Zaid bin Sabit niku menawi salaman kalih Ibnu Abbas niku mesti tangane Ibnu Abbas dipun cium dadi gurune ngambung napa muridé Ibnu Abbas tangane copot-copot mbok tenang sal. Ngendikane Zaid bin Sabit hakadha umirna bi al Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ngene lho. Kita niku diperintah kali alur Rasul kadah ngeten iki. Bareng Zaid bin Sabit badhe munggah teng gene kendaraane. Napa niku jenenge sing kanggo ndekno sikil niku napa?
pancian ancik-ancik ngoten kan nggih. Niku dicekeli kali Ibnu Abbas. Zaid bin Sabit genti sing sungkan. Aja wong keluargane Rasul kok nyekeli napa? Pancian ngendikane Abdullah bin Abbas, hakadha umirna bi ulama'i Rasulillah. Jadi sing siji duwe dalil, sing siji nggih duwe napa? Dalil. Jadi saling menghormati. Menika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah Kanjeng Nabi. Mula ngendikane ulama-ulama riyen niku tandane wong niku nek wis kadung pinter tenanan. Niku ora sungkan ngaji karo muridé. Wong ngaji kok kali sinten? Muridé. Niku ora sungkan ngaji kali muridé. Kok dipun contohno dening Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi niku nate setunggal ngundang sahabate namanipun Abdullah bin Mas'ud. Abdullah bin Mas'ud niku sinten? Sahibun alai Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wong sing anduweni sandal lorone Rasulullah. Jadi Rasulullah iku nang ndi sing gawa sandale niku Abdullah bin Mas'ud. Jadi ana santri nggawa sandal gurune niku nggih. Riyen wonten contone. Nggih menika Abdullah bin Mas'ud. Jadi Kanjeng Nabi mlebu masjid. Niku sing nggawa sandale Abdullah bin Mas'ud. Kanjeng Nabi badhe mlebu teng daleme niku sing mlebu sik Abdullah bin Mas'ud. Badhe lenggah sing bagian resik-resik Abdullah bin Mas'ud. Sampai wong niku nyangka nek niku kira-kira keluargane Rasulullah saking akrabe. Abdullah bin Mas'ud. Nek Kanjeng Nabi badhe yen sewu nggih lunga wonten niku teng ora-ora kan dereng wonten seni kan wonten pom bensin ana toilet nggih. Riyen kan nek mboten wonten toilet e. Ki dereng wonten nek pipis nek teng andalan pripun niku. Kanjeng Nabi niku mboten wonten tiyang sing nate ngertos aurate kan ngoten Kanjeng Nabi niku. Spesial Kanjeng Nabi menika. Pramila Kanjeng Nabi niku bareng golek panggonan sing kira-kira iso ndelik kangelan niku kadang-kadang niku tanduran niku sing asale adoh diceluk kok nutupi. Ape pipis kok akeh wong ono kono tanduran pelem kene tanduran pelem. Mampah piambak. Nek jenengan alhamdulillah didelok wong akeh. Nggih mboten. Didelok tambah napa? Mambah seneng. Nek Kanjeng Nabi nek wis kadung kepepet ora iso ndelik tanduran dipun apa? Celuk supaya nutupi. Masyaallah. Salah setunggal tiyang ingkang dikengin nutupi sering-sering nggih. Abdullah bin Mas'ud menika. Jadi akrabe ra karo-karuan. Ing ngerti Rasulullah. Anggere ana Rasulullah nggih kira-kira wonten Abdullah bin Mas'ud. Niku nate dipun timbali bareng dipun timbali dikengin maca Al-Qur'an. Aku kepengin ngrungokno. Lajeng dipun waos dening Abdullah bin Mas'ud. Dadi Kanjeng Nabi ngrungokno sing maca sinten? Abdullah bin Mas'ud. Nate malih Kanjeng Nabi niku ngrungokno saking kepengin ngrungokno kalih murid. Kanjeng Nabi melampah-melampah, dalu-dalu. Bengi-bengi ngoten niku melampah-melampah teng kene dalem-dalem para sahabat. Oh jenenge presiden ya ndelok rakyate barang. Nggih mboten? Wonten-wonten bupati mlaku bengi-bengi ngono. Ganti kok ana kancane mboten nganggo ajudan kok dateng nganggo napa? Ajudan mboten nggih melampah-melampah teng kene. Ndelok-ndelok ngoten niku, ana sing beres apa sing gak beres ngoten. Lajeng teng perkampungan Yaman. Namanipun perkampungan Yaman ingkang dipun pimpin dening Abu Musa Al-As'ari. Namanipun Abu Musa Al-As'ari. Niku perkampungan Yaman dipun pimpin dening Abu Musa Al-As'ari, senengane perkampungan iku nek dalu maos Al-Qur'anul Karim. Bareng lewat mriku
wong-wong do maca Al-Qur'an lewat tengarep daleme Abu Musa Al-As'ari. Wacanane kepenak. Lho Kanjeng Nabi kok iso lungguh nang arep daleme. Kaya lungguhe murid. Ngrungokno wacanane sinten? Abu Musa Al-As'ari teng dalem, Kanjeng Nabi teng ngaji ngomah lungguh ngrungokno ngantos rampunge wacanane Abu Musa Al-As'ari. Niku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Menika masyaallah. Pramila Kanjeng Nabi kula matur niku wau, salah satu kebanggaan guru niku nek wis duwe alumni-alumni sing luar biasa. Kalau Kanjeng Nabi badhe wafat sing dipikirno niku murid-muridku iku wis bener apa ora. Kanjeng Nabi ngger sing dipikir anggar ditawani malaikat pripun Kanjeng Nabi mpun bosen dunya napa dereng umati umati. Lah nek tak tinggal umatku iku piye? Umati umati masyaallah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pramila Kanjeng Nabi lajeng didik santri-santri wonten ingkang santri sepuh nggih dipun didik. Santri ingkang tasih nem nggih dipun apa? Didik santri ingkang tasih alit-alit dipun didik dening Kanjeng Nabi. Lajeng Kanjeng Nabi niku hari terakhir Kanjeng Nabi niku badhe wafat. Hari terakhir Kanjeng Nabi niku wafat teng daleme Sayyidah Aisyah, Kanjeng Nabi niku mbuka selambu. Mergo daleme Kanjeng Nabi kalih ndak masjid niku gandeng. Ana mboten nate Nabi niku tak mboten ngimami salat, ini mboten nate. Mboten gerah mboten nate. Mboten nate terus prei. Alasan nopo nggih mboten. Kadang-kadang ngantek dalu jam 09.00 lagi ngimami santrine teklak tekluk, tetep dinteni. Mergo ngerti nek Kanjeng Nabi mburing ini mesti ana udhure. Ana kiai saiki suwi sithik napane Allahumma sholli ala Muhammad bawantere ra karo-karuan. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya ini diundang ben cepet-cepet. Kanjeng Nabi kadang-kadang akhir niku kadang-kadang sahabat niku turu teklak tekluk teklak tekluk jam 09.00 jam 10.00 nembe napa manjing insyaallah gak tahu ninggal nongi mami napa salat. Ora nek santrine pinter-pinter nggih wajar wong panjenengan ora tau ninggalno. Nek cara jawane dingkremi. Kiai sakniki kan senengane lungonan nggih mboten. Rasa-rasen ngengkremi santri. Ya dadi ya rondo angel sithik-sithik. Nggih mboten wong mboten nate dina apa? Ngkremi. Ndok wonten sing netes mboten mboten dingkremi. Kiai Jalil ngkremi napa mboten? Kremi ape kiai-kiai ngkremi. Masyaallah. Gurune Mbah kula, Mbah Zubair kula critani. Mbah gurune Mbah Zubair niku naminipun Mbah Faqih Mas Kumambang. Niku wakil Roe Suriah zamane Mbah Hasyim As'ari. Terus Roe Suriah pertama kali Nahdlatul Ulama menika Mbah Hasyim As'ari, wakil Roe Aminipun namanipun Mbah Faqih Mas Kumambang teng Gresik. Niku anggere ana santri kepengin mondok, niku mboten purun. Aja. Aku tak mulang ponak-ponakanku wae. Nenek santri ora ana sing diterima mboten wonten sing diterima. Lajeng Mbah kula, Mbah Zubair niku wangsul saking Saudi. Bareng wangsul saking Saudi nggih pun pinter wong. Saya wangsul saking Saudi pun nate mondok teng Saudi kira-kira lak mun pinter nggih mboten. Ning kalih bae namanipun Mbah Su'aib. Niku diterno teng ngene Mbah Zubair, ngaji meneh. Mulih teko Saudi dikengen ngaji meneh diterno teng ngene Mbah Faqih. Bareng sing ngeterno niku Mbah Su'aib, santrine Mbah Zubair gak wani nolak. Wane iki ya gak kena ditolak iki. Kerepotan kiai. Kados Habib ngeten iki jenengan ingkang sowan kan. Gak wani nolak nggih mboten. Niku bareng mboten wani nolak.
Nek ngono aku iki wis dadi kiai, terus Mbah Fakih. Wong aku saiki wis duwe murid tekan Jawa. Bareng duwe murid jenenge Zubair. Mbah kula niku. Mbah Fakih niku belas gak tau lunga. Ternyata Mbah Fakih niku mboten kersa gadah santri mergo nek wis duwe santri aku dadi napa? Kiai. Nek aku wis dadi kiai gak oleh lunga. Kondangan niku angger ninggalno ngaji mboten pun. Nah, nek kiai saniki kan nek kondangan alhamdulillah. Niku Mbah Zubair. Niku bareng duwe santri jenenge Mbah Zubair niku mboten kersa napa tindak. Isine meng ngaji. Pramila santri ini Mbah Fakih niku lajeng ngalim-ngalim. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku nggih mekaten. Niki cerita alim napa? Para rawuh ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Dene Kanjeng Nabi niku badhe wafat hari terakhir jendela niku dipun buka. Wong-wong do salat masjid kebek. Sing salat ana sing tuwa ya ana. Sing enom ya ana, sing cilik ya ana. Lajeng Kanjeng Nabi niku tersenyum. Mpun boten ngimami pinten-pinten dinten sing ngimami Abu Bakar. Saking senenge Kanjeng Nabi ndelok murid-muride niku kathah. Sing tuwa, sing enom, sing cilik ya ana. Kanjeng Nabi niku tersenyum. Saking seneng. Sampai dikira jamaah sing salat, Kanjeng Nabi niku pun sembuh. Mergo saking senyum sing seneng. Alhamdulillah, ternyata santri-santriku itu luar biasa. Lajeng dipun tutup malih. Kanjeng Nabi lajeng sare-sarean tenggene pangkuane sinten? Sayyidah Aisyah ditekani malaikat ditawari. Jadi nek wong priantun-priantun ingkang mulya niku badhe mati barang niku ditawari sik. Ora kok anggur diogro, wis ngoten mboten. Niku lah bangsane kopral-kopral ta sapa korak-korak pundi niku nggih. Kanjeng Nabi niku badhe wafat ditawani Kanjeng Nabi. Tasih remen nderek santri-santri napa niku lho Kanjeng Nabi wonten Ibrahim, wonten Nabi Musa, wonten nabi-nabi niku lho Kanjeng Nabi. Nderek mumpun remen teng mriku napa lase teng mriki Kanjeng Nabi. Niku badhe wafat ditawani. Pramila kalimat terakhir ingkang keluar saking Kanjeng Nabi nalika libadi wafat napa? Ar-rafiqul a'la ar-rafiqo al-a'la kanca sing iku aku kok wis kepengin rono. Mergo badhe wafat iku ditawari. Lah biasane Kanjeng Nabi niku menawi badhe krasa wafat niku umat ning bareng delok umat niku wis sing cilik sing pinter ya ana. Sing nom ya napa? Ya ana sing tuwa ya ana ditawani rono apa rene ar-rafiqa al-a'la. Lajeng dipun pundhut dening malaikat. Pramila Kanjeng Nabi dipun pundhut kanthi malaikat ingkang seneng. Malaikat Kanjeng Nabi menika seneng. Alhamdulillah. Masyaallah luar biasa. Menika ayo pertama innallaha la yaqbidu al ilma intizaan menika penghormatan terbesar bagi Kanjeng Nabi badhe wafat niku ndelok tenggene langgar tenggene masjid isine kebek. Mergo kadang-kadang sakniki niku masjid niku isine nek gak tuwa ya bocah cilik. Magrib-magrib niku nek wayah puji-pujian niku nek gak suarane cah cilik nggih suarane wong napa? Wong tuwa. Temriki sami. Sing nom wonten pundi kira-kira niku? Iya mboten nek teng sarang niku nek ana jenenge adzan maghrib. Niku anggen mboten wong tuwa nggih bocah cilik. Sing bangsane wis wayahe pensiun-pensiun ngoten lho. Sing nom-nom niku duka mulai pundi kula tau bingung niku. Innallaha la yaqbidu an ilma menika.
Para rawuh ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Ulama menika lajeng dipun ngendikaken dening Gusti Allah teng Al-Qur'anul Karim, innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Sing iso wedi nenggone Gusti Allah menika sinten? Ulama. Nek mboten ulama sing wedi njur sinten? Sing wedi karo Gusti Allah niku ulama. Kenapa Gusti Allah kok ndamel ngenten? Mergo ulama niku tugasnya nggih niku. Nomor siji tugasnya wedi karo Gusti Allah. Nomor loro iso ndadekno wedi marang Gusti Allah. Niku tugasnya ulama paling penting. Siji piyambake nggih wedi tengene Gusti Allah. Ulama menika. Ana ulama kok mboten ngeten iki nggih, rontok medeni. Cucu-cucu gawe perkumpulan ulama apa mboten nggih, tapi mboten wonten wedine ning kene Gusti Allah. Niku nggih rontok medeni. Mana tujuane niku pancen wedi teng kene Gusti Allah. Wedi. Nomor loro iso ndadekno wong wedi marang Gusti Allah. Mergo wong niku biasane karek sing didelok. Jenengan delok kula senyum, jenengan derek senyum menapa mboten? Kepethuk kula, kula mencereng. Jenengan nggih derek mencereng napa mboten? Mencereng. Mulai disambut karo bojone tersenyum. Senyum mboten? Senyum. Nggih mboten, Bu. Bojone jenengan mulai mencereng, jenengan melu mencereng mboten? Mboten. Luar biasa nggih. Jadi terpengaruh. Kumpulan karo wong ngangop. Wong limo ngangop kabeh ngantuk, ana wong siji sing ora ngantuk. Melu ngantuk napa mboten? Kira-kira ngantuk sekolah murite 7 sing 6 napa? Ngantuk sing siji ora ngantuk. Sing siji kira-kira melu ngantuk napa mboten? Melu, jajan yang betul percaya pun jajan praktekakan kumpul karo wong angop, ngel amelu napa? Angop kumpul karo wong senyum, melu napa? Senyum ngoten, niku aturane ngoten. Kumpul karo wong wedi Gusti Allah, wedi napa mboten? Kira-kira nggih wedi. Supir gak tahu sholat. Dikengen nyupiri Habib Soleh kali Kiai Hambali. Melu sholat napa mboten? Lho nggih wong mriki kali kangkung, mboten nate sholat dijak rombongan Kiai ziarah Wali Songo. Sholat kabeh piyambake sholat napa mboten? Ngoten niku nek ditakoki sholate krana Gusti Allah napa krana Kiai? Ngene yo kadang-kadang akune krana Gusti Allah. Nggih lumayan daripada mboten napa? Sholat. Oke. Santrine Kiai Jalil nggih mboten. Mangkat pertama kali mondok salate sedina ping 3. Bareng mondok dadi khodame Kiai Jalil kira-kira salate ping pira? Ping 5. Mari kiai niku wong alim niku siji dekne ya wedi, nomor 2 ndadekno wedi Gusti Allah. Niku ukurane. Ora ono wong takok santri kula niku kadang-kadang takok kula niku nek wangsul kepengin dakwah teng kene preman-preman. Sawangane kaya wong kiai gedhe mawon nggih. Kula wangsul kula niki insyaallah kula badhe mendekati preman-preman. Preman apa? Preman sik to awakmu iku delok wangonmu iku. Kira-kira kowe nek kumpul preman iku preman dadi santri apa santri dadi preman? Anak sing ngumpuli preman ya terus kiai-kiai sepuh. Nggih kira-kira premane dadi santri. Oh, santri anyaran kok ujug-ujug kape dakwah teng pundi? Premane kira-kira iki ya. Ampe dakwah nang Jakarta. Wah, ana masyaallah nang pondoke sik kodha-kodho gitu. Lah kok pengen dakwah macam-macam. Ana sing takon, yen niku kiai-kiai wonten Gus
Gus dinten Gus Mek niku dakwae teng kene. Bangsane teng kene. Yang ngombe-ngombe ya delok wae kira-kira Gus Mek dadi ngombe-ngombe apa sing ngombe-ngombe dadi Gus Mek. Nah, nek kira-kira Gus Mek dadi sing ngombe-ngombe ya berarti ya sik kliru, tapi nek sing ngombe-ngombe dadi Gus Mek berarti mpun apa? Mpun sae. Mergo ukurane ulama niku nggih wonten ukurane. Ulama niku nggih wonten ukurane, ana ulama biasa, ana ulama biasa nggih. Wonten ulama sing tenanan kok sing tuwenanan. Masyaallah. Ya pertama. Innama yakhsallaha min ibadihi al ulama. Cerita terhadap gurune Mbah kula Mbah Fakih Mas Kumambang menika. Rumangsane Mbah Fakih niku madhape nek aku iku wis duwe napa? Murid duwe santri berarti tugasku ngkermi napa santri. Aku berarti wis dadi ulama, ora kok aku tok sing wedi nang nggone Gusti Allah, santriku kudu wedi teng nggone Gusti Allah. Insyaallah. Niku, niku ingkang dipun lampahi dening Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ana-ana sing sowan teng Kanjeng Nabi kula bingung Kanjeng Nabi, lah kok bingung pri? Kula niku nek ngaji kali jenengan rumah kula, kula niku wali. Mikir arek mawon mbok wedi. Ning bareng kula niku mumpun wangsul seminggu ngoten niku mumpun kumat eleke Kanjeng Nabi. Bar sowan teng kene Kiai Jalil. Khusuk ngoten, nggih mboten? Sesuk isek khusuk. Rong dina wis rada mono. Rene-rene serene serene. Seminggu pun mboten karu karu-karuan. Sowan teng kene Kanjeng Nabi. Niki kula pripun Kanjeng Nabi? Dijawab dening Kanjeng Nabi, ya pancen ngono iku menungso nek kowe khusuk terus ra malaikat. Lak napa? Malaikat. Ora ono sing model kaya ngono iku ra. Ono Gusti Allah gawe ulama tujuane kenek dinggo awas-awasan. Alhamdulillah sakake ulama, alhamdulillah menika. Para rawuh ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Wonten tiyang khusyuk, wonten tiyang dados sae malih. Menika mergo tempat. Dadi sing siji mergo krana kumpul. Nomor loro krono tempat. Ana wong nang panggonan apik karo ora apik. Niku kira-kira apik pundi? Lah mesti apik nalikane panggonan sing napa? Apik. Wong wonten wong niku gak patek iso nangis nalikane ngibadah teng nggone Gusti Allah bareng teng ngarepe multazam. Ngertos multazam napa dereng? Pintu Ka'bah mriko nang Mekah. Mugi-mugi sami saged haji. Amin ya robbal alamin. Donga ten niku bareng tok ngarepe pintu Ka'bah. Donga tenggone Gusti Allah. Lho kok iso nangis? Niku kira-kira pengaruh napa? Tempat. Ana wong anggar salat niku pelingaan. Bahkan nek Jumatan niku nek khotbah durung bar isek nang guri isek rokokan. Nggih mboten? Wonten mboten teng mriki? Jajal sekali-kali nek Jumatan aja nang guri, nang gurune imam persis. Kira-kira ya wani rokokan apa mboten? Kira-kira salate ya rondok khusyuk napa kaya sing nang guri ngoten niku? Rondok khusyuk lah krana apa niku kira-kira? Panggonan. Jadi nek krasa awak dhewe iki janjane wonge gak patek saleh. Golek panggonan sing napa? Saleh. Golek panggonan sing saleh sing kira-kira ape nglakoni elek, iku sungkan. Kula nate nyoba. Termasuk panggonan saleh niku ternyata kopiah. Oh, kopiah niku iso dadene panggonan saleh lho, Pak. Wong kula mun nate nyoba kok. Kula niku nek lunga nganggo kopiah,
Niku apa yang lirik cewek niku sungkan. Nggih mboten. Tapi nek gundulan kenalan karo mbak-mbak pantas apa mboten? Pantas. Tapi coba kopiah kaji nganggo jubah terus namanya sinten mbak? Nek guyuran pantas apa mboten? Jenengan bayangno mboten? Ana kula kadang-kadang nek lunga sak niki niku seneng sarungan. Mergo krasa ternyata kula niku wonge gak pati saleh. Tapi nanggar waya sarungan terus ujug nganggo kopiah angger wong nyeluk Pak Kaji. Ape apa-apa yo gak penak kabeh rasane iki. Ape ngene yo gak penak kabeh, ape ngene yo gak penak kabeh masyaallah. Jenengan pun coba mawon ya mboten percaya. Jajal kopian kaji yang sewu nggih ana pertunjukan dangdut sing joget-joget pantas mboten munggah jenengan kira-kira kopian kaji ngoten niku wong biduane mawon dwerdek jeneng iki badhe ndonga ta napa munggah niku niku gara-gara panggon niku masyaallah terus nek mboten pati saleh kumpul wong napa saleh golek panggonan sing saleh. Insyaallah kula niku riyen nalikane teng Mesir niku ndonga kula. Ya Allah, muga-muga mungkin nek mulai kula niku bareng-bareng kumpul kali santri. Muga-muga kumpul kali sinten? Muga nek wis kumpul karo santri, ujug-ujug dianggep kiai ya, apa-apa niku gak penak kabeh rasane. Ana kiai kodok terus pantes napa mboten? Lak mboten pantes, nggih mboten? Alhamdulillah dianggap kiai. Alhamdulillah dianggap napa? Kiai ape kodok niku sungkan. Niku kira-kira gak disebut kiai yo kadang-kadang napa? Kodok bar. Jadi panggonan ingkang sae. Niku ndadekno iso kita niku saleh. Ana panggonan-panggonan kita menika mugi-mugi panggonan ingkang saleh. Amin ya robbal alamin. Ndadekno panggonan kita niku pesantren-pesantren. Omahe didadekno napa? Pesantren. Ora kok dindangduti terus tapi mboten nate dingge maca Al-Qur'an. Dadekno panggonan ingkang saleh. Pripun carane kula kok pengin dadi anak saleh? Lah panggonane mawon dadekno panggonan napa? Sing saleh. Insyaallah beres kabeh. Niku menika masyaallah wonten ing siang menika hall nggih mugi-mugi saged nderekaken napa ingkang sampun dados lampahe Mbah Abdul Jalil. Amin ya robbal amin. Mulang ngengkermi gak iso ngengkermi wong akeh ya ngengkermi putrane piyambak-piyambak nggih dados tiang-tiang soleh. Amin ya robbal alamin. Menika insyaallah terutama menika ibu-ibu nggih wonten ibu-ibu kathah menika ingkang pendidik-pendidik yang luar biasa. Mugi-mugi Tegal sakpiturute menika badhe pilpres. Pilihan napa? Presiden yang soleh-soleh insyaallah gadah presiden ingkang napa? Soleh. Amin ya robbal alamin. Mbok menawi mekaten mboten saged lami-lami nggih, sampun 50 menit. Bonuse 10 menit mengen kangge ndonga nggih mboten? Pun kepanasan kalau tinggali sing ibu-ibu teng wingking kipas-kipasan terus kalau sungkan tapi terus nong apa itu terus nong ini sungkan okay. Niki ingkang saged kawula aturaken mugi-mugi wonten manfaatipun kirang langkungipun nyunaki paksami wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikian urian hikmah yang telah disampaikan oleh Al-Mukarram Romo Kyai Haji Dr. Abdul Ghofur Maimun. Mudah-mudahan bermanfaat bagi kita semua. Amin Allah.